danyo Gandanyo sasmita jati sasmita mangsiting dewa Gondo mangambar selanyo krono gandanyo kreane wangi kukusing tuba ngateki ing antariksa pinangka sasmitane kang para jawata mudane kang harum-harum nyata kang daya pratandha Gondo mangambar selanyo krono gandanyo preame wangi kukusing dupa ngabeki ing antariksa minangka sasmitane kang para jawata mudane kang nyata Grobolo kang bumingal perang jambu samya metali lara tatet wilating kata ong kanyuang kong mangun sang nidi benjang sangaji mijil latinya ngetali wus trusna sura wilaga kaya buta singa bregil Paduka Kakang Mas Njodipati animbali Kang Rayi Setyaki Kang Rayi ing swala bumi cumadong dawuh Kakang Mas Dimas Setyaki kula wonten dawuh iki mengko ana alun-alun negara Pringgondani bakal diajangi blabar kawat janget cinencang papan kuwi kinarya adu kaprawiran lan kadigdayan ing antaraning Gatot kelawan Buma Narakasura. Sapa sing unggul ya kuwi sing dadi senopati agung mapan ana ing negara Ngamarta. Amarga negara Ngamarta ya pancen butuhake senopati sing atos balunge kandel kulite. Nuwun inggih, lajeng kersa paduka Kakang Mas kadosa pundi? Yagi kowe makili wong negara Ndwarawati.
wong Ngamarta ben diwakili Antarja lan Antasena. Buma kuwi anake Kresna, kakangku Ratu Ndwarawati. Gatotkaca uga perangane taruna negara Ngamarta. Mula babakan tata lan titine kahanan kudu ana sing makili saka Ndwarawati siji lan Ngamarta siji. Aja nganti nalikane pilihan senopati ana wong jaban rangkah ngobak-obak banyu bening bebasan dom sumusuping banyu. Nuwun inggih dhateng sendika Kakang Mas. Nuwun inggih ngestokaken dawuh Rama Kyai, ngestokke dawuhmu Babe. Mula aja nganti duweni pitakonan. Negara wis menehi apa marang kowe nanging pitakonane genti diwalik. Kowe wis labuh apa marang negaramu? Sapa wae sing dadi senopatine kuwi sing paling apik, kuwi sing paling becik mimpin dadi senopati agung negara Ngamarta budal dina iki. Umre kang bala lumares budaling prawadya Satu
As. Rekata sang Gatotkaca kaca tinon mabak areka suta pakapira kresna wong paratamanah muji sakti nira paratamanah muji sakti nira ucap kacarita kayata mangkono ora kaya Raden Harya Gatotkaca wis ngaglah ana ing tengahing Dlanggung nering cipta harsa hangambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa ta busanane Raden Harya Gatotkaca Dabing Basunanda Kutangantra kusuma kasut padha ngacerma sayekti ana katyasane dhewe-dhewe. Caping Basunanda ana udan ora kudanan ana panas datan kepanasan Kutangantra kusuma apa ta dayaning kotang. Bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma. Kasut wis karani padha sikil cerma lulang sanadyan lulang dumadi saka walungsungane Sang Hyang Nagaraja. Dayane ngambah lemah sangar miwah kayuwaing sarta ngungkuli pandhita tapa dadya tawa tawi tawar. Wis jangkep busane Raden Harya Gatotkaca. Sigra cancut taliwondo gebrak lemah kaping 3 mledhek ing awiyat sumusuping hima himantaka.
paraning wadya kang lumampah kumpul sajara tata tandarum Deni Rama parana ong dwaja miwang bendhe ngungkung resang rekyana pati kang minangka cucuk ing prawadya bala ungung latalah tublas aku prajurit saka negara Traju Trisna Kagasetara tu Gustiku Prabu Bumanara Kasura iki mengko sajroning ratu Gustiku Andon pubuh lawan si Gatotkaca sakiwa tengene blabar kawat bakal tak gawe rusuh ing pamrih supaya lena kawaspadane bocah pringgodane si Gatotkaca yen wis lena bakal kalah musuh tanding kelawan ratu Gustiku Prabu Bama sakiwa tengene blabar kawat janget rencang alun-alun negara pringgod bakal tak gawe rusuh bakal tak gawe gendro bayangan bayem bayayet rowe-rowe ngratu perang campuh samya meteli ular tatit wileting gonta danyuwang gong mangun kang niti woi ladalah Mas Miber panonku pating kalebyur durung swanggonku unggiat dalem marang Sinuwun Prabu Bamanara Kasura kepapak ana satriya Kuruwaking brengos dilinting-linting sampirke kuping edan-edanan ngaku sapa sing dadaranmu tambuh marang aku ya
Pambuh marang aku satriya swala bumi. Aranku Raden Setyaki. Setyaki Singa Mulang Jaya, Singa Mulang Jaya ya Bima Kunting. Bali takon ana prajurit pendirangan mripate kaya garangan, ngaku sapa jenengmu? Mburi saka Traju Trisna kasete Gusti Prabu Bama Rakasura. Tumenggung sing dadi pangkatku Salokat Katut Mbiarat aranku. Salokat Katut Barat pancen bener. Sumedya lakumu kaya nitik saka mripatmu kowe duweni sedya kang kurang apik, duweni niat kang kurang becik. Anggone bakal ana perang tanding ana blabar kawajanget cirencang alun-alun negara Pringgondani. Yo! Aku arep gawe kisruh, aku arep gawe giduh, aku arep gawe gendro mapan ana sak kiwa tengene blabar kawajanget cirencanging pamrih supaya jago saka Pringgondani sing disarirani dening Gatut Kaca supaya lena sing dadi kawaspadane, lena sing dadi kaprayitnane. Satemah Ratu Gusti Prabu Bama Narakasura unggul ing jurit. Lecet sing dadi kedhamu ora nganggo caraning satriya. Ya manungsa kaya dedapuramu kuwi sing marake negara ora tentrem. Kowe mbelani Gatut Kaca, aku ora mbelani sapa-sapa ning aku mapan ana ing tengah. Sapa wae sing bakal gawe rusuh kuwi sing dadi musuhe Setyaki. Edan-edanan Mas Penggender walien sarungmu. Kok ora aja slindro Kang Rasa, ndak digawe status. Gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapitu buntul tapeng jero manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jemenggleng sudanmu. Yen pancen kowe satra sekti tanpa aji teguh, tanpa meguru teken haji coba mantramu. Tumbang so tepiat datam lengsati kauca takon tusu iki.
Iya. Ho, wah, saya. Ho, he, ayah, waya, wah. Tek, pas, ho, he, ho, oi, oh. Ora minggat kepruk godho pecah ya lho cobane Hedian. Pas. Hei, ah. Hush. Sopo iki? Setyaki bali takon Kumandang Garbo. Ayo ngejak pirang dina tak ladeni remet dadi ndok pengamun-amun kowe. Oh. Baik. Jiro lu hambruk mudar kowe tenan to? Hat. Hat. Oh. Hei. Wah. Ayo. Wong Sorjo iki. Oh. Hek. Ah. Menung sapa ki? Ah. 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 Oh ah. Ayya. Oh ah. Ah. So. Hey. Ah. Hey. Ah. Hush! He! Hey!
Setyaki Antarjanta Sena Pranan Pandhawa iki warangka dalem negara Traju Trisnapatih Pancatnyana 1000 bareng maju 100 bareng ambrus geget sing pengapit bialiaran. Altomo. Lo. Hot. No. Wait, push. What? Wah.
Rekata Dian Bratasena kampuh Lembang Bintulu adi sarira ngamula dumangka dekwok simbahar jaja yen ngendika gumaleger kaya guntur adang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lumaris putlatalah Satrio gedhe dhuwuri Warek Kudara Bratasena ya rada pangling kowe pancat nyono melu-melu celeng boloten kebo latengen gawe rusuh ana sak kiwa tengene blabar kawat janget cinencang apa sing dadi karepmu goleki lenane anakmu Gatotkaca supaya ratu Gustiku Bama sing unggul ora usah dadak melu-melu yen isih kepengin dawa sing dadi umurmu minggato yen ora gelem minggat kelakon tak nggo gateng ndasmu edan kowe sing mundur iki dudu perkarane Gatotkaca karo Bama ning Werkudara karo Pancatnyana maju leganing atiku wah lacara untal mongso ngambau cetak Widara Liang-liang kowe. Was. Pak. Kowe. Wah. Oke. Bos. Lo. Lo. Bos.
sak kowe arek utara. Ayo. Woi, kuat. Ah! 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 Oh! Wah! Manganjur laguning angin gugur agrane ngaraga Guru-gur nita kagiri-giri hing wit adalah wit jabang nganti cerapang musuh bebuyutanku tetep Gatotkaca apa abamu ning kene Maragagi dibuktekke Ratu Traju Trisna karo bocah Pringgondani sekti ngendi ora sang gembela sing dadi sirahmu lakon tak gibeng diengkleh nyawamu ayo ngejak pirang dina tak lateni etan-etanan Gatotkaca kowe saguh kowe bisa dadi senopati kowe bisa dadi senopati negara Ngamarta yen wis bisa nandingi nglangkai bangkene Bama Narakasura Ratu Traju Trisna Gatotkaca apa Bama sing dadi pakan gagak batange cangkeme Loh ayo ngadeg kowe Tobat anakku ngger Bama Narakasura iki aku ibumu Bathari Pertiwi yo ngger Bama ora nyono ora nglegewa kowe njrebabah depani lemah musuh tanding karo satriya Pringgondani kula Bama tangiya ya ngger pun ibu kang bakal paring tamba ngusadani marang anakku Bama Kanjeng Ibu waduh kula nyuwun pangayoman Kanjeng Ibu kula kasor jurit mungsuh tanding Gatotkaca lelakon iki Ibu ora narimakake kula tak gadang-gadang kowe bisa dadi senopati agung negara Ngamarta. Maju meneh tak dombani lakumu saka ngguri ya Bama.
Nyuwun pangestu Kanjeng Ibu. Oh. Kakang Mbok Pertiwi, kowe kok tumindak culika, dupeh anakmu kok tambani dadi waras, kamangka sajroning pernatan ora entuk rewang-rewangan. Yen pancen kaya mangkono Arimbi ora narimakake perkara iki. Mbak Yu Pertiwi kepiye karepmu? Nyatane anakmu kalah. Kowe lah kok ngewangi, kowe lah kok melu-melu. Arimbi kowe iso meneng apa ora? Bomo kuwi anakku. Sing menang paring usada iki ya aku aturane ora usah dienggo. Yen ngono anak musuh anak, ibune musuh ibune lho. Kowe wani karo Pertiwi? Apamu sing tak wedeni jambak rambutmu kowe? Ayo! Wong wedok kurang tata. Mati dening aku, kowe sing mati. Yo! Weh! Stop. Ngopo iki? Ayo wis. Bae kaya purel glut. Ayo. Yo pisah. Ayo. Aja padha mbak jinambak. Plok kinaplok. Ruk ginaruk. Ayo. Mbak Yu Pertiwi tumindak culika Petruk. Ngewangi anake. Ora Petruk. Wis sudah seketop. Wong wedok do gelut ngisin-ngisini lho, kotange benakne sik. Yo mripate kok tekan ndi? Mripate kok tekan ndi Petruk? Aku pengen isine terus. Oh. Kuwi masaku ora. Ayo. Wis aja padha iwang-iwangan. Monggo dipirsani sareng-sareng. Jago loro padha sektine sapa sing dadi senopati. Ayo bisa. Ayo mriko. Kakang Bumo sing maju meneh. Ora bakal gigrik wuluku selombong ngadepi dedapuramu Gatotkaca anak Arimbi. Yo Tampanana. Ayo maju kowe. Teket neh mudhar kowe. Cah SMKP Griya dilawan. Oh, putuku Ngger Bomo. Iki aku mbahmu Bathara Eka Warna. Warasa Bomo.
tak tambani waluya jati temah nirmala ya nang. Kanjeng Eyang. Matur nuwun Kanjeng Eyang, matur nuwun. Kanjeng Eyang Bathara Eka Warna sampun ngusadani Kang Mayabama Narakasura. Kula nyuwun piyandel Eyang ing pamrih saged ngasoraken kridanipun Gatotkaca. Iya nggih iya Buma. Pun Eyang bakal paring piyandel ya kuwi wujude gamparan bungkul kencana. Gamparan bungkul kencana iki gawenen ana pupumu sing kiwa. Tumuli tamakna marang pasuryane Gatotkaca mesti mlonyoh gosong praupane Gatotkaca. Gatotkaca bakal lumpuh. Obong. Hey! Wait! Sanggeni tulungono aku Yudi. Ajur rupaku lonya pasuryanku. Panas wisanggeni rasane panas. Kakang Gatot, sareya Kang sabar. Mbok menawa lelakonmu kudu kaya mangkene. Aja sumelang. Aku sing bakal tanggung jawab. Kanjeng Rama Janaka, coba golekno tombok kanggo Kakang Gatot iki Kanjeng Rama. Wisanggeni banjur Gatotkaca iki digoleki tombo menyang ngendi Wisanggeni. Coba gawanan menyang Karang Kadempel. Mbok menawa Wa Semar bisa dadi jalaran usadane Kakang Gatot Kanjeng Rama. Ayo Gatotkaca tak gendong tumuju ning Karang Kadempel Gatot. Ora mikir
mangsa mangsa kasangga kunjang kanjeng ing alam donya pramanungsa punjri prakara alam nganti paring pidana nanging padha ora rumangsa yen wis rusak alam adesang sira aja padha ngrasula kabeh ngono karsane yang sukma mula aja padha sembrono supaya dasan aku citra Bomo Narakasura Bomo sanya pratong windiat hamun-hamun lirik gumambang maledik mantelot ayo Gatotkaca adepana Nalendra Traju Tresna Bama Narakasura tinemune jebul kasektenmu isih sinangga gampang ketitirak dupak nganggo gamparan bungkul kencana lanya lumpuh sing dadi jiwa ragamu. Ayo tak enteni nganti pirang dina. Iki Bama Narakasura Ratu Traju Tresna calon Senopati Agung Negara Ngamarta. Kinutang-kutang ning piye carane wong kuwi lanang iki tanggung jawab. Ayo. Yo. Slendro. Lagu terakhir. Ayo kono. Angin nami demilir arom lumrah bajaran sari angin nami demilir Bye.
gegek ugek hembel-hembel sadulita kula waspadakake niki ndara kula Madukara Ndara Janaka ingkang rawuh wonten Karang Kadempel nganti momongan kula pringgondane suwawi kula aturi paring dawuh niki badhe wonten gawe menapa Ndara Kakang Semar sumurupa ya Kakang lugune tekaku ana Karang Kadempel kene bakal nyuwun senjata pitulungan kelawan Kakang Ismaya katemben wae ana alun-alun praja Pringgondaning madyaning blabar kawat janget cinoncang perang tanding antaraning kaki Gatotkaca musuh Nalindra Trajutrisna sapa sing unggul ya kuwi kang dadi senopati agung negara Ngamarta nanging Kakang nalika semono momonganmu Pringgondani kena perbawane Bumana Rakasura satemah lonyoh sing dadi pasuryane mula tekane Janaka mapan Karang Kadempel mung bakalin njaluk obor pepadang usadanana bocah Pringgondani iki ya Kakang Ndara Gatot mang maju mriki nggih Gus kula tingalane tatune kaya ngapa Den Mareka den prayitna semuririh eka ambalik titiyane gandayane trisanya purnama sasi Wah Semar panas wo tulung ana aku sadanana aku mengke riyin wong arep nambani niku kudu disawang apa sing nyebabke ndadekke lara niku wong nek watuk tambane ya wedang anget wong masuk angin niku tambane ya kerokan wong kesel niku tambane ya leren nek wong kangen niku tambane ya ketemu ngono nggih dadi kudu ditonton perkarane ditonton larane luwih dhisik menawi kula sawang pasuryan dikandara Gatotkaca wonten cuwilanipun gamparan bungkul kencana. Nggih niki sing dadekke sampeyan lonyoh pasuryane Den. Banjur sadanan apa wenggal po Semar paringa katerangan Den. Sing bisa nambani nggih sing duwe gamparan bungkul kencana niku piyambak. Sing kagungan gamparan bungkul kencana kuwi mau sapa Kakang? Lumaing bawana kureping ngakasa sing duwe wujud gamparan bungkul kencana niku namung panguwasa tunggal Kayangan Suralaya. Nuwun inggih pun Bathara Guru Den. Karate bandam sumulung hamadangi jroning pasarian ngenani wadana remuremu iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita lamun mangkono wa aku enggal suwunke usada marang pukulun Bathara Guru nggih ampun wasumelang sumangga paduka kula gendhong kula kanthi minggah wonten Kayangan Suralaya nggih Den.
Meh rahina semubang iwang aruna kahadine traning anggora apuk sabdaning kukila ringkani goro kageter niki dung haningkung lirwu sing binipanco do aduh Bathara Gung Apurva bumi mugi keparengna paring mangan sapa karo kawula kang tan bisa pilih jatuh pramayati tuwa bisa nampa putrane widi yaku kang jeneng Winiji bekti marang kang pinuju tutung marang guru wani tumrapepa Hong ilahing sekaring dawana langgeng ulun waspadake kang munggah ana kayangan Suralaya ngadhep marang Bathara Guru iki Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar paran gatining sedya maringgal ngendika lae aja gagap gugup kang sarta garagapan sing dadi rasamu ya Guru. Aku sing munggah ana kayangan kene upama ana kurangku ing reh Subasitaku aku nyuwun ngapura jaragan Semar kuwi mung sak punakawan. Kakang Semar aja ngendika kang kowe mangkono mara coba enggal sajarwa. Iya Guru, tekaku ana kene mung bakal njaluk tanggung jawab marang kowe. Iki momonganku Gatotkaca nalikane mungsuh tanding kelawan Bama Narakasura kena gamparan bungkul kencana. Satemah lonyoh pasuryane bendaraku. Aku ngerti Semar Mudeng sing duwe gamparan bungkul kencana ki jagat ora ana liya kejaba amung kowe.
Dadi tuk sumbring perkara ya mapan ana Bathara Guru. Waras lan orane momonganku Gatotkaca sak wutuhe tak pasrahke marang kowe Guru. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Lelakone tinemune jebul kaya mangkono Kakang Semar. Pancen bener gamparan Bungkul Kencana kuwi kang kagungan panjenengan ulun. Nanging rikalungguhan iki gamparan Bungkul Kencana wis ndak paringke marang Bathara Eka Warna simbahe Bama Narakasura. Mbuh ora idep. Babakan waras lan orane momonganku Gatotkaca tetep tak pasrahke marang kowe Guru. Aku wis kadung tekan kene. Aku wis kadung tekan kene kowe pokoke kudu gelem tanggung jawab, ngono. Karang kadempel tekan kayangan ki adoh, ngegrep ya wis entek pira. Kakang Semar aja kuwatir. Di Gatotkaca mara coba rada maju sing dadi lungguhmu Sendika Bukulun. Kartika Pandharesuk Sumilak Wadana kengis ing Gatotkaca kula wonten dawuh Duh Wukulun kanugrahan kang wus ndok tampa wujude Wahyu Topeng Waja. Wahyu Topeng Waja utawa Wahyu Senopati mono kanugrahan kang sipate lair kang sarta batin. Batine wis kasembadan manjing ana jiwamu. Ora bakal iso ilang krana sing wenang milih kuwi wahyune dudu menungsane. Nanging laire kang lonyoh iki isih bisa diusadani. Mara coba wening rasamu menepna panca indriyamu sambata marang dayane Wahyu Topeng Waja kang wis manjing ana jiwamu. Dene pasuryamu sing lonyoh bakal ulun sungging supaya bisa bali kaya wingi uni. Satemah Gatotkaca bisa malu ya jati-jati temah nirmala Sendika ngestaken dawuh Wukulun. Ya sedakep saluku tunggal nutupi babahan Hawa Sanga risang Raden Gatotkaca. Sedakep saluku tunggal nutupi babahan Hawa Sanga ngeningaken panca indriya, panca lima indriya pengangen-angen hamberat, hawa nafsu bebayu patang perkara. Mandeng pucuking grana anut paranggiwaning kekayun kayung yo nangayati ayaning parutama. Kaya mati sajroning urip, urip sajroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena, sumusuping rasa jati. Jati sang Gatotkaca ya sang Harimbatmaja. Sambat dayane Wahyu Topeng Waja sesarengan kaliyan Bathara Guru ingkang hanyungging pasuryane Raden Gatotkaca ingkang lonyoh. Waras wiris Gatotkaca waluya jati temah nirmala. Ngaturaken gunging panuwun awit saking sih wilasa paduka Hyang Adi Bukulun. Gatotkaca iya pancen lakonmu kudu kaya mangkene. Lho nggih nyuwun pangestu Duh Bukulun, mugi anggen kula perang tanding lumawan Nalendra Traju Trisna pinaringan ungguling yuda. Ya muga-muga sembada kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti gagah kang jinangkah
satemah Gatotkaca bisa dadi Senopati Agung negara Ngamarta. Mudhun! Caritaning satriya linuwih kang mardi mring kautaman Gatotkaca maju meneh. Ya, mentas meguru anyar kuwi bangsat. Wong utama ora kurang anggone antuk usada. Apa tetep ndok bacutke anggenmu duweni gegayuhan dadi senopati Praja Ngamarta? Ora watak satriya mundur yen durung dadi kuwanda. Lakon dadi Senopati Agung negara Ngamarta yen wis bisa nglangkai bangkene Ratu Traju Tresna. Maju sejangkah kelakon kena kelalaring epek-epek dadi gotongan kowe. Oh. Hai. Wah. Hit. Ah. Jebol dadamu.
Kakang Sinijo, Kakang Bomo. Aku sing teko. Wewe bang wewe putih ilu-ilu panas hati. Piye Kakang Snijo? Ya ing wektu iki Yayi Godhayitma wancine jumangkah. Gatotkaca wis kelakon tak lonyohke praupane. Ewadene bisa maluya jati-jati temah nirmala. Mbuh sapa sing nambani? Aku bantunen ya Yayi. Blaka Suta blak utang terus terang Bama Narakasura yen kon perang tanding musuh Gatotkaca mesti akeh kalahe. Aja kuwatir Kakang Bama. Aku bakal mlebu ana siungmu kang tengen lan kiwa. Gegeten Gatotkaca mesti tumekane lampus. Ya. Sampung. Rupa saking kutha Sagara-gala yen atanamu tusa sang Sri lah kok mundur Gus wa Semar kedrawasan kepripun Kakang Buma modot siunge sak gedang emas kaya ora sak baine Kakang Buma dicokot guluku nganti aku kasese ring jurit. Kakang sampeyan Prabu Bama modot siunge. Iya wa Semar. Pancen yaine niku enak-enake modot. Mang lenggah ta wingking kula mriki. Iya wa Semar. Kula tingalane riyen. Kepiye wa? Prabu Bama niku kula ibaratake kaya kurungan manuk. Kurungane mengo ana manuk liya sing mlebu. Lah niku. Piye? Kakang Bama niku kula ibaratake kaya kurungan manuk. Kurungane mengo ana manuk liya sing mlebu. Manuk celuthak kuwi. Mang semene kula tak goleke jago. Wanter timbalanipun Kyai Semar Hamiji dhateng kula pun senggana. Anoman kula wonten dawuh Kyai, aku njaluk tulung ya. Iki mau sajroning perang tanding antaraning momonganku Pringgondane karo Ratu Traju Trisna ana perkara sing ganjil. Prabu Bama modot siunge sak gedang emas.
Iki perkara sing mokal tinemu ing akal, langka tinemu ing rasa. Bareng tak teliti sajake kae Prabu Bomana sing bantu. Sing bantu ora ana liya mungsuh bebuyutan Mulawas Singkirna Senggana. Nyuwun pamit Kyai. Ayo, endi Gatotkaca kok salin mungsuh? Apa ora maca pranatan perang tanding? Yen sajroning perang tanding iki ora entuk rewang-rewangan, kowe sing mulai dhisik. Semalaning rat leketing jagat gelaglaing bumi panusmani jaji lanat sukretaning bawana. Anoman meneh. Kethek tuwek keplek meh matek ganggu gawe ngridu anggonku duwe kekayuan pin sesaniane titis Witawati. Ayo minggat to. Kowe gelem minggat apa ora? Ora sah gawe kisruh ana ing kene. Ora. Ya, dina iki aku ngalah. Dina iki aku mundur. Nanging titenono. Titenono taun ngarep yen para warga kula wangsa kang dumadya ning SMK PGRI kene daya ngimane bengkong panembahe tak goro-godho meneh. Ndara Ayu Warimbi lan Ndara kula Jodi mati. Sampun kasembadan momongan kula pringgondani dados senopati, nyenopateni para prajurit, nyenopateni para taruna muda ingkang mapan wonten Praja Ngendrapara Hasta. Kula nyuwun pangestu Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Rama supados anggen kula jumeneng dados senopati agung negara Ngamarta saged dados margi anggenipun Gatotkaca ngayomi para bebrayan agung ing Ngamarta lan njagi dumateng kayowanan kang sarta katentremaning negari Ngamarta menika. Iya kula Gatotkaca pangestu kumbanyu mili marang kowe nang bocah sikit Gatotkaca. Gatotkaca kanggo gegebengan anggon muji nejer dadi senopati Ugrana wewarah Tribrata.
Kados pundi wedharanipun Tribrata kala wau Duh Rama Kyai? Tri kuwi telu, Brata kuwi laku, antarane siji Senopati kudu ngabekti kelawan nusa lan bangsane. Angka loro Senopati kudu njunjung dhuwur ing reh kautaman, keadilan lan kamanungsan nalikane njejegake lakuning hukum. Angka telu kudu paring pitulung ngladeni lan ngayomi para bebrayan agung kanthi rasa lila lan legawa kanggo mujudake kahanan kang ayem lan tentrem. Kuwi mungguh jlentre Tribrata Garwaca. Tindakno kanthi bener becik, estokno wewarah iki nganti kapan wae le Gatot. Astaprata.